Ono apa, Pak? Kok bapak ngawi karo anak-anak? Gatut Kaca, Antarja, Antaséna. Wonten timbalan, wonten timbalan. Ono apa, Pak? Ngamarta ketekan Bagong. Bangun kahanan negara Ngamarta. Nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku. Ha, terus nganti Bagong padu karo Kresna kakangku. Iki mau aku karo dhewe Kresna kongkonan Setyaki kinen nyekel karo si Bagong. Wah, Gatot, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Antaséna, piye, Pak? Ora ketang sithik kowe tautate dikudang karo Bagong, dimong karo Bagong. Bagong wipono kawan, nadyan aku wong tuamu wae tautate nampa pangudange Bagong. Kowe tak kongkon le. Cah bagus. Bagong ayomono yen Setyaki arep mulasara karo Bagong, kowe tak paringi purbawasesa. Pamanmu garba ruji Jatasana. Sendika ngestaken dawuh, sendika ngestaken dawuh. Serius, Pak? Yo. Tenan iki? Yo, tenan. Nek tenan njaluk pamit. Nek pancen Mak Cilik Setyaki arep gendak sikoro karo Bagong, aku ora trimo lahir batin. Upama ora didhawuhi karo bapak, nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong. Mangkat to, kaya bocah cilik. Nyuwun pangestu, Pak. Yo. Sampai
Pangeran yang nenggang sasongko kumenyar Mangrenggo rumeng buri manggen tanpa siring kang pemamas mas muruping langit Ilahi ngawi kena mastu purnomo sidem hawi kena mastu silat meribang jagat karono siran tondo kausi saning bisono sono sinamung lam lopi semastu tantur lambaik budo jinantur tutur katilo tulo tulat melap ding baratio minurisi tonggung pomo pramnis koro karono giatim yang jaman buruo binarti tameng lalu tomang ketukap asal aning gubito tan pun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang merweng koto sebebiar dumadining wayang purwo burakan ing kondoni narik rututing boso dungeng kuno ngemusu roso yang ninarasoyo karaos mulat sariroa ngeroso wani bruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ilu konco jarwe mus rinakup caing cari tolo bejewis gemelan jurning pageliran yukis jatin amriksani pageliran ringgit urwo suryo jundrun darem yang kartiko pinur bogo terating kawoso sahari ratri hangi dari bawo nopur watakeng duksino gilir kemanti teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad padukulan tangkar teman karkoyo siram bun kaya jawa pating kerbia dadyo padang ing kutu-kutu walanga togo buron wonom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terapangan nari sang bang rawi ingin asamer bawani jagat mungguing jagat mitan duk mungup-mungup mungguing hangrani kukerabang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat-dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumunu sangge wang arko katun seno belak kanan kiri ngabangis pujenar kaper bawah nari sangge wang basonto tanam tuh katun ijo oroyo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pujuhin gunung-gunung lan gendanu kasir ing prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tais dangu selain kawlo dasih dan ngerar sanggup kaya buku garap tegal sawai anglur seluruh tarung pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayani samanehono pirembagan somor wangi sang marco soyo dangu soyo inggil katos nari jagat bos katon melok dening ing kebal papat lur kidul wetan kulon senari jagat yang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung para dene datan ana ing madani tekunging praja ing Amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka Pura
marmong ngupoy garis satu setelah untuk kali sewutan jang ketiga krono negara ngamarto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singa saban toyo benawi tinampi umbak samudra berang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik sawane kinemping jurang corong kinempung gua sirung ginario susu ing peksi lawet miang sarang burung menurungi pasisiran tersasono jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir danau tuhang rembuyung royo-royo karang gitri rowi-rowi roning lopo meratun dobimi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawurian dadi gunung-gunung kebanjengan ngerangsang langit linggak-linggok lampeng tuyung mejil saking sendang-sendang pening tirtani irine pinoro-poro paleni tinawi waduk bentung-bentung kinaryo hangene sawah nang pategalane loro kismo wekel panglaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang solo sadaya tinanduran tan tuwa kang ora kapitan dya badari sri aglaring pasabinan yayah rukmisari kang pinanggo pertiwi tetegalane lenggo palawija ngang rembuyung gegodhongane hambiyet woe nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingoni ora jaya pitiwen sangsang rembaka lamun sang aglaring mangunan lamun pancen serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negari ngamarta wonogo ngimbanging gunung hanggung rinekso mrih lestari runtuh muruntrah tumerah sadya dadi reg-reganing lingkungan langkung-langkung lamun ta dinaliti jalma semu sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujud mapan jati ing jejiban ingkang pinuji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya ingin berasa kini garing ngamarto oleh kosong lagi ngancik marang jaman kencono panjang kunjung pasir pamukir loh jinawi gemah ripah karto toto raharjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kukuse torto ado kuncarane torto kasus sering monco projo lah sinten to wau ing asta pusarane kadil projing ngamarto wonang nucapno dosa namaning sang noto dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Punta Dewa ya Prabu Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sangajata Satru ya Sada Dwijakangka nata lamun alendra guna ing kagunatan kendhak gunaning jalma luhur tatanan kulung kulian depan kasoring sesami yen to ginungya wiraing jajahan luguring prabon sadalem mangkene wedha dewi nunggal kang kawicarita risa jaga sarta para mustinggil natrata kayap sanggaring para biyada manggung ketanggung joko paloro-loro ilang sipating ubathara yaya sanghyang bathara darmange jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari pepanggenging pasebaning para wadyabala miwah para nayaka mbekambir mblebar yaya samudra datan po tepi miwah sangganing para kadang sampun jangkep nenggah madaning Datuloyo ing ketingal ngagelah bergagah yayah prayit neng kewuh menika to warnane kadang nata satring nunggul pawenang ya ing Yudhipati Raden Harya Werkudara ya sang Bratasena ya sang Wijasena ya sang Bimasena ya sang Kusuma Yudha ya sang Kusuma Dilaga satra gagapi deksa gudhengwok simbar jaja turta kasunengan kasekten linangkung bebasan tinata mendhat jinara menter tinumbak bengkung siluda utung jumenenging sang Werkudara jinajaran lenggaing panengah Pandhawa satra ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwi Basuh ya sang Mahabau ya sang Kaliti
ya Dudo Keso, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto, ya Sang Kumbang Ali-ali. Sadra Bagus tanpa cacat goyo Tejo Pengawak Tirto pamulu jenar kaya kencana sinangling. Tirta kondang dadi sutyaning nat pelanging jagat lan juring bawono. Datan kantun ragiling Pandhawa satring sawu jajar tuwin bumi rotawu Raden Akula Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Satrio kembar kemanian, kembar busono, kembar wicoro. Ing jayandir melabar sanggaring para kawuling samu yang gantung pasisiran, jejel, riel, rapet pepet, pipit prasasat atopan dengkul, datan poslo, labet kadang morosibo. Ing alun-alun hamludak gendiru runtek umbul-umbul, kekiter hangen danu. Dayahi mondeng mongso labu, paing megar mido jamur barati mongso ketigo. Tumbai ngarang api aja hati ngarangi mongso ketigo. Parandini rep sidem bermanem tanono bana ing walang alisik nadian kegodongan tanang ngubah samiroro datan mampah kabar somong suara ning pratunggu menyang rangin miwah pangli ing waranggono akaryo asri madaning datuloyo Dada sakling mangke kawis tinggal rawi pun noto agung ing Dwarawati sang noto Prabu Sri Bathara Kresna riwasnya minggah datuloyo gogabiyuk rerangkulan segera lenggah jajar lawan sang bumi noto ing ngamarto Prabu Darma Kusuma hanya nih suara ning bendi punya mangungkung kinaro pratondo bila sang noto arsa medara pangandikan dadi aku mangkerui jiling pangandika sang noto ngamarto Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring nisan sembah niring ngulon kapurba risang murbeng erat om thank you.
Sritinon ing pase wakan usana maneka warna Puspiteng Udyana menyang panjerah Sarwarukma Manik Nara Nara Wata Aung Hano Obro Prabanyo Kang So Mirat Kenyaring Tejo Sisiring adit Om Wimbo kekandamre Mi Katiuping Maruto
maruto mando saparan mangambar kungas hong mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana pale lumut tambra ka Wito dedenceng dencengan Om kadanging pun kakang Dimas Werkudara mbarep kakangku apa ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen to ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara wah cah degleng Bagong arep ngopo sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mulo kaget timbal ana barep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi ponokawanku lan ponokawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dage timbal ana. Ngopo Bagong sowan? Iya, Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo, wis ora kurang kepenak. Pun kakang dangu kelawan Bagong mongso borongo purbawasita pasrahke marang barep kakangku ponokawan Bagong podo kandirharjo sak praptamu ponokawan nunamit pasang Kalimantabe tinebeno ing ilodune dumawaing tawang towang sinuwun linepatno ing tulak manuk menawiwan lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula konjo nggih sinuwun iya iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinuwun iya Bagong niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplok kendok enak banget ini pono kawan Bagong podo rarjo sak praptamu mangan deram lebu cangkem mengaitoni pun sinuwun Dorowati wilujeng bekti kula kunjung gak sinuwun iya iya Bagong tak tompo pengis tuku tamah nono Bagong kula pun dengko jimat pari benda ya nonengka santos ora sasok nirok ke suaraning ratu nge
Agar kula niku nek krungu pengendikaning Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun punta dewa niku nek ngendika luruh, alus lembah mana anda pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong? Sik, mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus, mongko ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong, nggih. Bagong. Nah, mak jelep ning ati. Mak jelep ning ati. Bodho Kandil Harjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambi kala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risi e. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijik ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya, Bagong. Nggih kandhani. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara. Pono kawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong dak tompo pangestuku tampanono. Ponongan Bagong Podorarjo sak praptamu. Ponongan Bagong Podorarjo sak praptamu. Ndara kembar wilujeng. Bekti kula kunjung nggih Ndara. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanono. Iya Bagong pangestuku tampanono. Kula pundhinga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong. Nuwun wonten pangendi ngadhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Keparang ngaturaken tebah siti sekol binung teling ron kelapa. Apurenta ambok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur ngeso paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih. Monjo atur ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kesuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalindra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun inggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun, biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentrengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane, Dik. Iki dantenan kok anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Ah, kaya. Utek-utek nang dhuwur nganu wae. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapakne ku nimbali kali kura Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertia nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng mbangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ora dibenake kok ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluk isir kiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye bangun kayangan iki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki ujug wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya.
negara Ngamarta iki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripakarta tata Turaharja. Panjang berdiring dawa punjungi kuluhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta iki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata. Cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marahi Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina di utawa taun-taun iki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae. Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa, ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur, sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, mergo Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngonten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng lak teng ngarep pendopo nika wae sing sebo mung kula kare gareng kare Petro bareng bapak. Ngendika oke-oke ngonten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wah, pokoke bapak ngonten nika nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh, iya. Ngonten niku akeh banget pokoke. Ah, intine terakhir bapak nih balik kali kula Bagong nyedak oke nih sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mau kayak kok mengkowe terus Petro sajae kaya gelon iki ora digunake ya ora popo Bagong angge ya kudu sing adil Semar niku iya pancen mengkono angge kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong sowan pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna. Gawenen eling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki, Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi gawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Ah, Tumbak Karawelang payung motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung Tunggul Naga. Oh iya. Akarang ya wong kula niki wis dheweke rendah e. Ya ora apa-apa. Payung Tunggul Naga ale pustaka perpustakaan wilayah DIY. DIY DIY. Per anu pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus. Jamus. Kelima sada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa babape? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta,
Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula iki ora butuh dibyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung, ora tepung kuwi arek ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngaten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga, sampeyan iso lenggah dadi duka, dadi bupati, dadi lurah niku mergo disengkuyung dening warga masyarakat, mergo saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suto, Noyo, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi, yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngaten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi meng sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngaten. Mergo bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe karang kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wong e rung mati bapak wis teko. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah, ana wong kerokan wis dipesen. Iki sejo nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teko. Ana wong dandani dalan bapak teko arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong kelompok niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem lumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit. Bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani. Ora kok meng alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku meng alasane wong keset. Iya, Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat, sripah ya apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ya ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sak karepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Ming disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan. Kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika tumbak Korowelang, payung Tunggul Naga, kalih Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada sareng sak tindaipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangandikanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Werkudara. Nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat. Gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh hatine Semar. Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan ndodok, nang pinggir omah ndodok. Ana daya barang ndodok. Koko Prabu monggo bidal dinten menika, Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula nuwun mapunten, Werkudara. Nggih. Kusik, Yayi.
saking tumindakku iku kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani lawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora prasa ngrawang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat, ingkang bisa ngucap. Nanging petungen, Semar kuwi memang menungso lumrah, kedunungan ino lali salah apes lan mati. Jiwane kae yo jiwa menungso. Mula ora ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nanging wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru mergo isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budhal nang Karang Kadempel. Tegese Kresna Kakangku ngendika kaya ngono. Ora sah dadak mbok iker ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gagi jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungso, kedunungan ino lali salah apes lan mati. Lah, kuwatireng pun Kakang ana tembunge si Bagong nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak Korowalang payung tunggul naga, kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalin pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Mergo dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Semar isih menungso, kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung. Aja kesusu budhal nang Karang Kadempel. Ning ditanjeh kesik apa lahir batin Semar gone bakal bangun kayangan apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar gone duwe niat ingkang ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gayo wujuding pusaka telu, pustaka jamus lima sada, tumbak Korowalang, payung tunggul naga Werkudara. Kagya trisang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana ya situkang walang ati ya situkang kudu kering ong ong ya situkang nasing tias ing ong ong menambet pasang Kalimantan Benjun mampunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenak. Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsamu mergo midhanger sabdaning Koko Prabu Ndwarawati. Kudu sabar mergo pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar iki isih kedunungan wadak. Semar iki kedunungan wadak, wong sing isih kedunungan wadak kuwi kedunungan ino lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga mergo kepengin gayo wujuding tumbak Korowalang payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu napa atur kula niki dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak Korowalang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan. Kinarya syarat. Dadi kula niki Semar niku ora kepengin gayo pustaka jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem. Semar niku wonge seneng rukun. Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kulon pragae duwe wates kok. Nyepelekke. Nek panjenengan lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin
Kamukten Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatornya jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar. Kok isih kepengin gayuh kanugrahan, kepengin gayuh derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki wis ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik. Ah, ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan non. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek. Mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, "Pak, kowe dikira ngene, ngene, ngene." Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene ngene ngene. Mengke nek Semar takon, "Sapa sing arani Bagong?" "Sing arani iki." Kira-kira piye? Nek Semar nesu, kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Aduh arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu, aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora patheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak telung dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing wis sing alambene sampe naik dhewe. Bagong kuwi nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kowe aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngoten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten. Apa? Siji. Semen telung sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miang dimatiyo ajeng mang pareke mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke gugu omongane wong sing ngandake Semar kedulungan wadak mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun luputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing Pakarti iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate ora ana kok tumenggung Semar niku mboten nonton. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara. Nek kok sampean wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggale sampean ora tetek ora tangguh ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhakke? Ora ana sing ngendhakke aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku ini suang gara mambu sega terus mendoe. Ayo, piye? Mboten nonton. Pun ngeten mawon kula mbak kok yen omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laran-laran. Ngeten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretet-jretet sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong ge bakone-bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Ah kula omongke A B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandake kontol-kontol dikandake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Mene nganti bapak kula lapori ngonten, "Eh, Pandhawa kok kaya ngono? Aku dhewe sing ning Amarta." Kuapok kabeh.
Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wuh sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Ngglegloso terus mengkurep dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagio. Saniki raine ireng matane mletis. Mergo nontot niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak apa anane. Kados pundira lampahan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik. Nanging bloko soto blak kutang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja meh meneng bae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku Arjuna. Kula wonten paring adawuh. Ayo pelupun kakang metu njaba, Yai. Kocap kacarito nalika semanten. Wis medal Jawi iki Lurah Bagong semawon ana ta ing Ndorowati. Nalika semanten dumadi kaelaning jagat gaweaning para dewa. Dupi iki Lurah Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa angoprak madyaning pagedhongan pusaka. Kyai Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Lima Sada Katinga Gegana Tutwunta tindak iki Lurah Bagong. Kudoro malah dadi ora karu-karuan kahanane kembar kula wonten timbalan tanpa tinimbalan tumuri maju nggon mung abiyantara ana apa sedewa Kaka Prabu kula nuwun sewu menapa Kaka Prabu mboten preso dhateng lampahan ingkang kelampah pun kakang sumurup kedadian apa Yayi kula nuwun sewu. Menika mertandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining batos. Menapa dene panyakara bawanipun Kaka Prabu Ndorowati menika mboten saged kabukten krana menawi Kaka Prabu kemarang kula caos sipriksa sapengeripun Bagong pusaka ngamarta tetiga Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga miwah pustaka Jamus Kelima Sada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya Tutwuntat dateng lampahipun Panakawan Bagong. Ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacaliyos pusaka menika dadosan saking para Nalendra ingkang digdaya.
satemah salin wujud dados pusaka. Mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabeda kadidene jalma wantah. Apa mengkono Dimas? Inggih. Wah, cetha. Yen to pengin diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niate Semar lahir batin. Nanging pun kakang kuwatir Koko Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna kanthi ngalpasemone kaya nandang duka. Yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Koko Prabu Ndarawati piye Dimas? Aku percaya karo ponakawan Bagong. Nadan wong loro saudon telu saurupan. Mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulo soro karo Kresna kakangku. Gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku. Dimas Werkudara mangsa boronga. Yo ngestoke dawuh. Kembar kula wonten timbalan. Pun kakang bakal tata-tata lumarap pun ing Karang Kadempel. Nanging budhalna kang padha sebo ingsun kundur ngedaton kula nata ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas kembar. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Sadewa. Purna gati ning maranggilan. Sanata asu kundur ngedaton jlok saking dampar kita kenapit gambaran gading kadhareaken sanggyaning Pramban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingkang sami ngampil upacarane ing prabun. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata. Katinon saking mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Paripurna Sang Nata Arsamias kundur Sama-sama.
sakjane kesemanten datan kawuwusa nang mapan wonten telenge kedatul. Nono gantuk capuk nata Ndarawati ngawe ingkang rayi Raden Hari Setyaki. Dupi mulat kula daging asta ing ngroko ing Ndarawati gragapan Raden Setyaki. Kowe apa padha kersaning nata ing Ndaraka. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta bangung kang kumitraning asta aning asta oh Setyaki boten timbalan kaget kowe tak timbali gurawalan raos sing manahipun ingkang rayi kowe Prabu kebareng miji dating ingkang rayipun Setyaki kebareng kula cumadung dawuh kowe tak kandhani ya yayi dhewe iki mau nggonku sawanane negara Ngamarta diajak rembugan lan Yayi Prabu Puntadewa babakan pasumenan ingkang sinandhang dening Yayi Darmaji mekaten nanging durung rampung nggone padha rembugan babak anglayoni jujul lan usuli sawane pono kawan Bagong yang pengen ngambil wujuding pusaka Ngamarta katelune ya kuwi itu tumbak Korowelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat klima sada kasinggihan mekaten bakal kinaryasana Kakang Semar nggone bangun kayangan nanging rasa pangrasaku kok kurang gathuk aku kurang matuk lho kuwatir ing atiku yen to Kakang Semar duwe gegayuhan liyane mergo dadak nyuwun ngambil pusaka kateluning negara Ngamarta lajeng wonten wigatos menapa nggonku matur kan Yayi Darmaji ento aku ora cocok kan pemanggih Kakang Badranaya kok dadi murinane si Bagong tekse Bagong nesu Setyaki Bagong nesu iya malah sajake ninggal tata krama kelawan nata ing Ndarawati dheweke sumpah yen to bali ning saka negara Ngamarta bakal wadul kelawan bapakne yen to nata Ndarawati ora sarujuk lan ora matuk yen to Semar mbangun kayangan. Lajeng barengipun Bagong ngoyaken lur iki. Yen wis ketemu kantinen supaya tetep ning negara Ngamarta utawa mbok gawe cara supaya Bagong aja nganti bali, mengko ndak wadul karo wong tuane mengko ndak krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mengko ndak Semar salin perkara kalawan aku. Mekaten kowe Prabu iya. Menawi Bagong berguguk utawa wantun. Tegesipun Bagong wantun kalian ingkang rayipun Setyaki. Tak paring kumpul bawa sesa. Ing upama mbok pinara aja nganti lara-lara banget. Ning aja nganti ana tetes sing getih. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Yeah.
bermoro remangoso muyung ambrengengeng kadi karo naning kaswasedo sang kanto astratmaja lengleng lalu mangulati surya mangrangsang bung wonten dawuh Rama Kyai miji dhateng ingkang putra pun Gatotkaca wonten dawuh Rama Kyai miji dhateng ingkang putra pun Antarja ana apa Pak kok bapak ngawe karo anak-anak Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan ana apa Pak Ngamarta ketekan Bagong diutus karo bapakne kene bakal bangun kayangan bangun kahanan negara Ngamarta supaya uripe kawula pindhane oleh kayangan nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku terus nganti Bagong padu karo Kresna kakangku iki mau aku karo dhewe Kresna kongkonan Setyaki kinen nyekel karo si Bagong wah Gatot wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena piye Pak ora ketang sithik kowe tau tate dikudang karo Bagong dimong karo Bagong Bagong wipono kawan nadyan aku wong tuamu wae tau tate nampa pangudange Bagong kowe tak kongkon le cah bagus Bagong ayomono yen Setyaki arep mulasara karo Bagong kowe tak paringi purba wasesa pamanmu garba ruji Jatasana sendika ngestaken dawuh sendika ngestaken dawuh serius Pak yo tenan iki yo tenan nek tenan njaluk pamit nek pancen Mak Cilik Setyaki arep gendak sikoro karo Bagong aku ora trimo lahir batin upama ora didhawuhi karo bapak nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong mangkat to kaya bocah cilik nyuwun pangestu Pak yo ditekan semono sinuwun Darawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo sinuwun Kresna. Iya ya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus jimat lima sada. Ak kandhake Semar tenan kowe sinuwun yakin. Bapak iki nek wis nesu ngedape-dapi ngilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Darawati iki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinun Darawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ora nanggono magawe gelar ira wangwang Darah Setyaki? Yo. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apa nih? Sampean ini lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget ya kulo. Bagong. Non. Waredi. Wangsul.
Bali ngopo? Ampun nyaketen kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan omah kula. Aku tak takon karo kowe Bali are ngopo? Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wane niku rahasia. Blok ora. Nun, blok ora. Ora blok kok takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen blok tak jempalani Bagong. Mangga yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani? Ora ngerti kentang ki muling lelakon pojok pleret ing kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, lebokke paku jaran kula disiksa nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah ora kleru kok dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa kowe ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ora iso mikir kula. Bagong. Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjengku Prabu Durawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih. Arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Durawati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kowe lah kok ngerti sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula ta pundi? Ora usah dadakon salah-salahe. Yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesu nesune karo Koko Prabu Durawati, mengko kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Durawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kaya aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Koko Prabu Durawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, lah iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan, dirubung penari. Penari sendok. Wah, atur nek kula bangga, darang bungi. Nek kula pasrah, kowe tak bondo. Oke, oke, wis ben modar nang kene mbok men. Wes tak niati. Kok ora tau mlebu ning cangkeme sencaki lho. Kok ming lambeku terus sing klebon larone apa mergo aku iki gragas wae ya. Larone iki ngerti mlebu ning cangkuku. Aku kok apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abel. Bagong malah malangkerik. Malangkerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki Den. Cacing ning aku pidak menungso. Ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Monggo cacing ki ora ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mlara e masuk angin tak goleke tamba. Suntik tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe. Apa dikrone sampean getak-getak karo Bagong ki? Aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi ya. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput. Lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suara aku, ora manut terus diaki gene margane patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora mung dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Sayombo, sayombo. Mati dening aku. Mangga ta. Thank you.
bajigur keneng terus aku. Ngasem kok. Tak tendang ayo meng sikilku iki meng sekilan. Nendang ya meng mate lalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput sencaki bungai ngantem arah aku. Wis jelas. Iya, kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Jalur tak ajar, jalur tak remuk awakmu. Oke, oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki, penano ning kono. Nek kowe areng ajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Bekas copet ya nggak bisa untuk copetan leku melayu bisa slup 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 gak bisa kunangan uang ya ayo Oyan gue gak bisa ngoyak aku lapor ke bapak Ben Geger Ndorowati Karung Karang Kajembel bet mati aku aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nangkin Bagong. Iya, iya nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar Sencaki mriki ketemu Lin Mas. Modar kula jan. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Gong. Gong, kok iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Emat ke bakso eh. Wah, wis akhirnya pucet ngelih. Wis ra iso nyambi iki kok wis ngrekam. Itu jatahmu. Kok tak ngono weh, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Lindu-lindu wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu wae, diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wes. Wes mau kok ndak tak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean lho. Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajek to? Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa kang ibu gareng rapi meneh. Sogo telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Ha terus? Ngene. Aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ra tak ewangi. Serius? Lho tenan, malah ora meng aku Kakang Garoso Kakang Anturjo. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digolek ilange ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok golek ileng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kuwi. Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki neng kene tenguk neng ngarepku kene. Engko nek Mak Trik Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, leg cengelmu iki. Hus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwae, Mas. Arpa sampean iki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon nelek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Lah jare sok goreng. Engko. Lah.
padha wae wong senengane ya doyan kok dadak. Wes ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira majelis dhek ora trimo, omong aku ajari, omong karo Kakang Garwaca ya ben diajar, omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora, malah meng pipihe. Meng pipi iki apa-apa? Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran? Iya, iya. Tantenane kene, wah geleleng ya aku arep sumbar. Tak medhene nggih? Iya, malah kerik. Lah apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya, iya. Wah ngatur banget ora. Senjak kita kan langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut nek ye. Kono muni mati dening aku. Ndoro Andarsena, Ndoro Garwaca, Ndoro Andarsa. Ndoro saiki diajar ora. Ampun, ampun, ampun. Wih lah kaya, ini kan apa? Melayu-melayu ini kan apa? Oh kaya apa? Ini apa yang ngirung bareng? Ngosek-ngosek, terus sencaki kok kaya latihan gestrek. Mandek nang kene, mandek kesel. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manuto karo aku, Anggir Antasena. Hooh, Mak Cilik. Anggir Garwaca. Iye, Paman. Anggir Antarja. Iye, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Yo mung ngisis wae kok. Ora apa-apa kok kayane ana masalah karo Bagong badhe kula rampungi. Yo dilampungi. Rampungi Gong nek ana perkara dilampungi ben gek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau-mau saiki saiki. Mambu-mambu. Keri-keri. Mau-mau saiki saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temblekan. Ya ngono kowe wani harus diaki. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat suara paku. Wis gawe wirang Estiaki gereh marganing patimu panggal tayoni. Lho, wani tenan, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara kusing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe Boyong Bagong. Lho, Ngir, apa Mak Cilik? Bagong kok nantangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Garwaca, sing mbok jotosi Kakang Turjo, sago dadi sulihe Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, Gil. Jenengan menika kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora ming guyon. Mula manut wae, Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godha wesi kuning. Ning sing dudu-dudu ya aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdiku le. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula nek ana wong sing arep gendak sikur karo Bagong aku ora trimo. Semono uga Kakang Garwaca Kakang Antarja ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong, nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesthine do mbelani ora trimo. Bagong iki tukang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak pinake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel jotosi Antasena, Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku, aku wakile Bagong. Yo coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergani matimu. Bodoh dereng aku. Saiki piye? Kowe omong apa saiki, ha? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya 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 ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sora karo kowe. Tapi ya kok ora sida ki wah, kene wis mempeng e.
kene wis nyewa tukang pukul telu kowe. Pukul batu bata, pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasah nesu ngono iki kok nesu ora. Nek sampean ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampean aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampean ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa Ndara Setyaki. Makasih. Yo podo-podo. Beres pisan lah yo. Jane beres kowe gendang bali ana apa ndoro bapakmu rasa adul-adul yo gongke. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garojo, Kakang Antarjo. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon gawa pusaka telu, tumbak karo welang payung tunggul naga. Kali pustaka jamu jimat lima sodo ndoro. Lah terus piye? Wah kula dhewe ya ora iso mikir. Mbak Koro Welang payung tunggul naga pustaka jamus klima sada kok tanpa kenyana-nyana kok kaya melu lakumu go kula ya ora ngerti kok kula ora nggawa besi berani lho iya kok iso detekan kene lho ning ora memper mergo kuwi tak kandhani go pusaka telu kuwi janjane ora pusaka ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono ratu sing digdaya kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis rasane dadak wedi. Pusaka telu boyongan ning Karang Kadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo Sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati go nggih. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken diwikramanira ong kang mitran ning asta aning asta ong Arjuna kula nten paring adab ora mati nduga mono. Lah kok dadi Setyaki malah ora ngetok. Monggo tak utus supaya nyandhet kelawan laku ning Bagong. Lho. Arjuna, kula nen maring adaw. Rasaku kok kaya ora kepenak kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Aku tak munggah ning kayiwangan bareng Paduka. Aku tak nyuwun prisa kelawan Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Niate Kakang Semar iki mau pancen lahir batin nibakan balung kayangan. Apa ana niat ingkang sinandhi ingkang sinimpen legetaning penggali Kakang Nayantaka? Ingkang darbe niat ingkang ora prayoga. Mboten Koko Prabu lajeng ingkang rayi.
salah toro waktu tunggu dan noneng kene. Mengko sawise aku entuk pangandikane Ki Wang Jatimurti aku bakal nemoni kelawan Sira Yayi Arjuna Koko Prabu Sembah kula ing ngendherekaken jengkar Paduka. Iya, Yayi Janaka. Thank you.
Hyang Pantoro Ratri Hamung Cipta Pukulun Pung Tanono Liwan Kaeksi Milo Katur Kang Cun Domane Prasasat Rageng Pulun Kang sumembah Mung Ngeweng Pradanto Prabu Miang kagungan to sing sem Hong sasat sampun prapti katonas to pukulun la Tenoropati Ung Romo Dewaning Sun Ing Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kaneka Putra kencong waru doyong pak pong buk bolong kali codi sopo sing gawe pun api di milo kaunas kayuangan boten kartos padatan satemah karyo geger sangganing poro durandoro menikum boten panglingkat disewani pun kersno ingeng abian turun ngarsani pun ingeng rayi kakang kaya inge menikum pun sukma wicoro ingeng abian turun mongko kanti badan wadak tumuli katimbalono di menopo pigatosipun kakang Rudo kasinggian kasekicak nulenggah ainge sampun boten kirang prayogi kresno udo kandir harjo saprapto kitunggir tansah nengeneng kawi dadan niring sambi kolo sowan kulo pukulun kemarang kulo ngantar akan sembah sumung keming pangabekti kulo kunju nyeyo kresno lun lompo akaryo bumbung tiasulun ora liwat pangestulun tanpa nono kulo pun dinggo jimat paripe daya noneng kasantusan pukulun apa to kang dadi darunane dening jeneng kita suwan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan pukulun ing sepisan kemarang ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih namung kepengin sanget kula nyara widhekaken dhateng gegayuhanipun kakang Nayantaka inggih kakang Semar anggenipun lumantar panakawan Bagong nyuwun ngambil pusaka tetiga negari Ngamarta tumbak Korowelang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada kinaryo sarat tanganipun kakang Semar badhe ambangun kayangan pulun kuwatos ing manahipun ingkang putra ing Dorowati ingkang mayahipun Kresna tembungipun kakang Semar anggenipun kepengin bangun kayangan menika menawi sak mangke ngantos kakang Semar menika wantun ngembari dhateng pangwaosipun kayiwangan srana anggenipun badhe bangun kayangan menika menapa mboten nami ngasoraken dhateng asma paduka pukulun wontene dungkap ingkang angka kalih pukulun kakang Semar menika nadyan titising sanggiwange semaya menika tasih kadang werdanipun pukulun manik maya
Ewadene wujudipun Kyai Semar menika wadhag tegesipun jalma wantah. Ing tansah kedunungan raos. Tuwin kedunungan wewatekan inggih menika ina lali salah apes kelawan mati. Kuwatos raos ing manah kula menawi anggenipun nyuwun ngambil pusaka tata tiga negari Ngamarta menika tumunten dipun ginakaken pakerti ing mboten kirang prayogi. Duh pukulun. Menapa mboten damel banger bacen asmaning kayiwangan jernyatanipun Kakang Semar menika ugi geneping para Jawata. Mlenging saking menika pukulun kula nyuwun dhateng paduka Hyang Adi pukulun. Keparenga anggenaken permana jatiane dipriksa dhateng gegayuhanipun Kakang Semar menika pukulun. Lenglenging driya mangu-mangu. Mangunggung ganduan limang lirlino tanpa lirlino tanpa kanen yen tantulus. Amangku sang Dyah Utama Nalindra. Nalindra mudha wuwuse angrerepa. Kresna, wonten timbalan. Kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene jeneng kita wis menehi asarta munjuk atur kelawan panjenengan ulun. Nggone Kakang Semar bakal duwe gawe bakal mbangun kayangan. Ing mengkono ndadekake banger bacen asmaning kayiwangan. Mula Kresna, gandheng wis wolawali ulun tansah duarep kelawan Kakang Semar, turta ulun tansah kawirangan. Mula babakan Semar jugar lan mboyane nggone mbangun kayangan ulun pasrahke kelawan jeneng kita. Kemarang paduka. Kinarya nitik yen to Kakang Semar iku lair lan batin nggone mbangun kayangan apa ora, kita kudu bisa ngiri godha kelawan Kakang Badranaya. Mula panggiri godhaning Kakang Semar ulun pasrahke kelawan jeneng kita Narayana. Nangisaken dawuh. Lajeng kemarang paduka. Muduna ana ing jagat. Ulun paringi parilah kita ngganggu gawe kelawan Kakang Semar nggone bangun kayangan. Lho niki ngestaken dawuh pukulun. Gandheng sawontar waca dapat duka Hyang Adi pukulun kelan ana kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kresna wayah ulun ing Ndorowati. Palugon lagune lekas lukita. Lukita linuting kidung. Kadung katereng namomong memangon manah rahayu. Permoni, kula wonten timbalan ing adawu pukulun. Aja wedi kangelan. Ketapno para wadyabala baju barat kabeh kinen lumarap ana ing Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel. Aja nganti padha nayogyani Kakang Semar nggone mbangun kayangan. Yen perlu jiwa ingkang resik, jiwa ingkang suci, tumindak ingkang becik ingren kiblate supaya tumindak kang ora prayoga. Nono ngestaken dawuh pukulun. Lajeng lelana kula nyuwun pamit madhal pasilan tumurun wonten madya potong tapakan sanging para wadyabala. Iya ya sing ati-ati permoni aja kaya bocah cilik Bathari Durga. Yeah.
sing ukara akarana karenan marti siwi sinawung resmining kitu pung koko rabu kebareng kula cumadung dawuh Arjuna kula wonten timbalan prastawa dawuh timbalaning Iwang Pikulun Manikmaya pancen pun Kakang Yang Kinarya niti priksa kelawan niating Kakang Semar apa pancen lahir batin bakal mbangun negara Ngamarta apa pancen mung kepengin ngembari marang panguwasaning para Jawata jer tembunge mbangun kayangan kasinggihan mekaten nahi menapa mboten badhe ngleling semi ngatasipun paduka menika sami priksa bilih paduka Kanjeng Prabu Ndarawati teka Giri Godha dhateng kejedhang utawi gegayuhanipun Kakang Nayantaka Janaka wonten timbalan aja wujud nata Ndarawati lan Arjuna keparang paduka yen pancen si Adiwasis maraya tututana kekarepanipun Kakang monggo Kakang Prabu kula dherekaken Pandhawa tata katiwisraya Indriyaksasara maruta Janaka wonten timbalan Kaka Prabu wis wujud kaya ngene aja nganti walang ati alasam ayo kaki tututana pun Kakang kowe arep wujud kaya ngapa Janaka wujud buta apa dasarmu kowe wujud macan menawi kula mlebet wonten ing Karang Pradesan tartentu gegeraken sangya para kawula Karang Pradesan kanthi cara mekaten mboten tumanjem manahipun para kawula menawi badhe nyengkuyung Kakang Semar kenipun bangun kayangan yo aku tak ngambah dirgantara kowe nasaka Karang Pradesan Karang Kadempel iki monggo kula dherekaken Kaka Prabu Pandhawa tata katiwisraya Indriyaksasara maruta Pawanabana margana samirana lan parayang wonten dawuh Pandya Bedhari Pandya Bedhari wonten timbalan Pandya Bedhari wonten timbalan kabeh para wadya bolo rak wiji mbaka siji saka ing dandang mangure baju barat kabeh wae
dina samengko kowe tinimbalan supaya lumarep ning Karang Kadempel. Ngerti yo? Yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan. Monggo nampa ngemban dawuh timbalaning Sang Hyang Jagadgirinata kowe karo aku kinen Girigodha kawula sak Karang Kadempel. Aja nyarujuki marang apa kang dadi gayuhaning Kakang Semar. Seranane susupana jiwaning para kawula sak Karang Kadempel ingkang becik gawenen nolo. Ingkang bener gawenen luput. Ingkang wis bener keblate, ingerna keblate ya para baju barat. Wadah. Lajeng pangkatipun Purwadya Bala Benjang menapa? Ora ketang sambung apa Raja Lintang tumuli mangkat dina iki. Nonton ngestaken dawuh nyuwun pamit pandya badhari. Sawah yang pategelaning noro gismo. Awakel pangulaing tetanen bebasan tan ono bumisa cengkang kang selo. Sadyo tinanduran tantu kang merakapi tanjo badari sehagelarin pasabinan. Yayak rukmi sari kang binanggo pertiwi. Pategelaning nenggo pelawijo nganger mbuyung gegodongani. Hambiyet woi. Nganti kaya manglung-manglung obit bitani. Polo kependem, polo kesimpar, polo kemantung. Sadyo tan kuciwo cinawi tukulan kang maweh. Kasarasaning diri ingoni ora Joko ya pite wen sang-sang Rembaka lamun jangak gelar mangonan lamun manci serap surya samya mulih marang gandangi dewi-dewi tata nono carane kandang nganggo kranjing palang labet tebi saking tindak Durdana Tuti samya sayek saka kapya karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngamarta Wono kumimbangin gunung hanggung rinek somreh alestari runtumurun terah tumerah sadu dadur gureganing lingkungan langkung-langkung lambut otinaliti jamur samur sambet ing sesanggeman seben saking tindak sangsoyo sinangsoyo tebing wodo winodo anana mung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwujus mapan jatun ing jijiban ingin beri jitemah wujud manung galing cipto roso karso hamba barakaryo kenging berasa ing negari Ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman rencana panjang kunjung pasir pawukira jinawi gemah ripah karta tata turaharja
dasar negara gedhe bare padhang jagat diduru kukusi turta ado kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ngasta wisaraning adil praja ing amarta menangi rencana dosa namaning sang nata dosa raning 10 nama wis mestani jejeluk sanata prabu sri dharma kusuma ya prabu punta dewa ya sang yudhistira ya sang guna talikrama ya sang ajata satru ya sada dwija kangka malindra pepakuning bumi ing kanggung jejegaken kautaman arisa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara yayasan iwang bathara dharma angin jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan ing jaya pak andher kang samya sumewa para nayaka para kawula mbambir mlebar yayah samudra datanpa tepi miwat datan kantun sangganing para kadang ingkang sampun kemar ngagelah berkagah yayah prayit neng kewo mereka do warnane kadang noto satru ing jodipati yang nunggul pawenang Raden Harya Werkudara ya Broto Seno ya Wijo Seno ya Bimo Seno ya Sang Kusuma Yudo ya Sang Kusuma Dilogo ya Sang Gondo Astrat Mojo satru sekti kalintang jayaning perang bebasan tinata mendat jinoro menter tinumbak bengkung sinuduk utung bila tataramu kalamun dados senopati gegeduk tetanggulan ing kewuh praja ing amarta jumeneng ing sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengahing Pandhawa satring Madukara kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dewi Batso ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudakesa ya Bambang Margana ya Sang Suparto ya Kumbang Ali-ali Satria Bagus tanpa cacat goya Tejo Pengawak Tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling Tirta kondang dadi sutaning lananging jagat lan curing bawana wimbo kasekten linangkung bebasan pilih tanding boboting yudha mila dhatrama kalam Sang Arjuna tansah cinaket dening Sang Bimalata ing amarta Prabu Darma Kusuma miwadadan kantun ragiling Pandhawa satru ing sawu jajar tuwin bumi rotawu Raden Akula Sadewa Raden Pinten Tangsen satrio kembar kemanian kembar busono kembar wicoro receh pangandikane Angudanase pengawak menjangan ketawang hanggung mastuti dateng sabdaning sanata Prabu Darma Kusuma mila tansah cinaket dening lenggahing Sang Sri Naranata ing jawi andher mlebar sangganing kang samya gandung sibo jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo labet kadang moro sibo ing alun-alun hamdudak gendera rerontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayah imunding mongso labu baik megar milo jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing rangap kaya jati ngarangi mongso ketiga parandening mangke katingal tidem permanem tanono baneke walang alisik nadan gegodongan tanang ngobah samirana datan mampah kabar somong swaraning pradonga munyang rengin iwah pangli ing waranggana abdi dalam negari ngamarta akarya asri seneng madaling pasewakan negari ngamarta parandening mangke sanata dening parang yos utawi dereng kemarang amedar pangandikan dadak sakeling mangke kawis ning rawuhipun Nata Agung ing Ndorowati miwah Nata Agung ing Mandura riwisna minggah madaning Datulaya sigra lenggah jajar kelawan Sang Bumi Nata dadosaken gurawalaning garis Sang Prabu Puntadewa mulat rawuhipun ing ngroko kekalih sigar sang rumeng daya medhar pangandikan nata ing amarta Prabu Darma Kusuma dadi kumangulu jeneng pangandika sanata ing amarta Prabu Puntadewa ing dereng kababaring lisan
Non ning mase wakan pusana maneka warna Maruto
maruto mando saparan mangambar kongas oong Nyuwun agung muga ngayomana marang projeng amarta sak isinipun nun mangke Kaka Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu jimat sesemban kula Kaka Prabu pengayoman kula ing Darawati rayi para ing amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Kaka Prabu jimat sesemban kula Kaka Prabu pengayoman kula ing Darawati Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangistungkara wayah Bathara jagat nuning nggih yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing raka ing Darawati dupi kula tampi timbalanipun paduka yayi kadang kula ing Amarta asung pasganipun yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manah mboten rangkung keparenga kula ngaturaken puja pangastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka yayi Prabu kadang kula Yai Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kaka Prabu Darawati. Kawula nun nuning nggih Yai. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngraka ing Darawati dinten sak mangke menika. Yai Prabu ing Amarta. Miwah Kaka Prabu ing Mandura. Rawuh paduka kula ngaturaken karaharjan tedhak wonten ing praja Ngamarta Kaka Prabu jimat semban kula Kaka Prabu pengayoman kula ing Mandura jagat wasisaning Ubatara wayah Bathara jagat Patik Indra Jala Dewaku Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sowanipun ing raka ing Mandura tebih saking Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raga kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kaka Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulaya Praja ing Amarta Kaka Prabu Mandura kawula nun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang raga ing Mandura. Dinten sakmangke menika wonten Praja ing Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku maturake sembahku katuro. Kresna kakangku. Werkudara iki. Yo. Aku maturake sembahku katuro. Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Kresna kakangku iki. Yen peranganing para raja, para nerpati ingin padha rawuh titik lenggan sak mangke mudune para nayaka punggawa munggah Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kalawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawane ati nanging to Dimas Werkudara ingkang ngaturake sembah kalawan pun kakang nuwun sewu Yayi paripaksa sembahing siadi ora ndak tampa aja lara atimu lan aja gelo rasamu sebab apa yen pancen aku darbe keluputan keluputan ku apa yen pancen arep ku darbi salah, salahku apa paringa dawuh. Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni kanthi lega-legawane ati. Ning tuduhno salahku nggon apa, luputku nggon ngendi? Werkudara, nggih. Aja kaduk ati kajron menampa. Yektine sira Dimas ora luput tumrapun Kakang, nanging ngerti ya. Wong sak jagat iki padha pirsa yen siadi ku ora nate nyembah marang sapa wae, siadi ora nate basa lawan sapa wae. Malah jagat iku wis dadi paseksen
ora ana ingkang mbok sembah kejaba Sang Ruci Bathara, ya Sang Ruci Dewa. Yen nganti siadi dina iki ngaturake sembah kalawan pun Kakang rak jenenge aneh-aneh to Dimas, mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing siadi ana bab ingkang ora prayoga ing tumanduk marang pun Kakang. Mula tinimbanganipun Kakang nampa sembahmu mengko gek ana apa-apa sing tak sandang, paripaksa pun Kakang ora nampa sembahing siadi. Nanging genepi jejering wong tuwa kelawan taruna, pangestuning pun Kakang wae tanpa nono. Ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Sing jeneng wong tuwa ora nampa sembahi taruna. Wong tuwa ora nampa sembahi anak utawa sing luwih enom. Mengesto nono karo bocah enom ora bakal ndayani. Mula yen to kowe ora nampa sembahi Werkudara, kowe ora usah mengestoni karo Werkudara. Oh ngono ya, pancen adile kudu ngono. Ya to, yen pancen kaya mengono, ora ketang sesak rasaku lan tido-tido. Ngene pun Kakang bakal nampa sembahing siadi. Sembahmu tak tampa, nadan ora kanthi lega-legawane ati. Pangestuku tampa nono Werkudara. Wenehna ngono, kapan-kapan tak jupuke. Kusi iki kok. Pangestu kok kapan-kapan dijupuk iki piye? Ora bosok, ora bakal mambu. Mula perkara tak jupuk ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis, wis. Iki mung yen dilengke wae kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Mesthi lho dadak mbok percika. Werkudara ngaturake sembahkan lahir batin mesti ndadak mbok ubeng-ubengke kandhirep nganggo rembugmu. Mula tampanen ora usah dadak nganggo werna-werna. Mengko ndamel ora prayoga kedadeane. Werkudara, nggih. Piranganing Pandhawa ingkang banget nabet ana ing penggaling pun Kakang mung sing Dimas Werkudara. Yo. Mulai ento nganti ora gojek karo Siadi, rasane kok kaya gudang Werkudara. Sembahe Werkudara tak tampa kanthi lega-legawane ati pangestuku tanpa nono. Wah, ndak gegem dadi akeh jimat. Prayogakno gur melenggah. Iya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak penatanipun Kakang ning Praja Ngamarta. Bule Kakangku. Aku ngaturake sembahku katur bule Kakangku. Wah, bule Kakangku. Aku ngaturake sembahku katuro. Bule Kakangku. Koko Prabu. Nggih. Werkudara ngaturaken sembah wong salwangsul kok mboten dipun wangsuli pancen tak jarak. Lho. Dipun jarak kados pundi? Lho, Siadi ngerti dhewe. Yen to asmaning Nata Mandra kuwi pirang-pirang Baladewa, Waning Pinto, Wasi Jaladara, Anom Krasana, Karsana, Balarama, kuwi jenengku kabeh. Nek bule kuwi sirikaning pun Kakang. Lah kok disebut sanggon-gon iki karepe piye? Monggo dipirsani piye akeh semene. Werkudara ngaturake sembah nganggo Baladewa ya ra ya kena, kok nganggo bule. Oh, lah Werkudara. Nggih. Mbok yo aja nyebut bule to Dimas. Ngerti to yen bule kuwi sirikaning Kakang Prabu. Asmaning Kakang Prabu kuwi pirang-pirang, Balarama, Baladewa, Waning Pinto, Wasi Jaladara, Anom Krasana kuwi asmaning Kakang Prabu kabeh. Ning aja mbok sebut nganggo bule. Mergo bule kuwi sirikaning Kakang Prabu Mandura. Yen Siadi nyebut bule kuwi tegese Siadi ngina marang Kakang Prabu, aja pisan-pisan nyebut bule sebab bule kuwi njaluk tulung balen ana ping 1000 kas. Werkudara meneng kok kowe bula-bule, bula-bule. Baladewa Kakangku, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora gelem wujud bule, kaya aja nesu karo aku. Ning kowe nesu karo sing gawe urip. Mergo sing wenehi wujud bule kowe kuwi sing gawe urip. Yen kowe ora trima wujudmu bule, tegese kowe ora nampa uripmu. Monggo wong urip ana alam padhang kuwi uripe ora utang, ora njaluk, ora ngemis. Mung sak derma urip diparingi karo sing gawe jagat. Mung mula bungah susah bejo cilaka, sugih miskin. Apa wae sing diparingke karo sing gawe urip tampanen kanthi ikhlas. Kanthi mengkono kowe tumanja nggone nglakoni urip ana alam padhang. Nampa karo kahanane uripmu sing wis diparingke karo sing gawe jagat. Yen kowe ora nampa karo uripmu, tegese kowe ora nampa karo kahananmu. Wah, sajeke urip kowe dadi wong ora bakal ketrima uripmu. Wis, wis. Malah mejang sing ora-ora. Tuwa pun Kakang timbane Siadi. Werkudara, nggih. Ndak tampa pangestune pun Kakang tampa nono. Ndak gegem dadi akeh jimat. Prayogakno kok dilenggah. Yo, kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu kekalih. Arjuna ndak tampa pangestune pun Kakang tampa nono. Yo, Janaka tak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang tampa nono. Kula pun dinggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Kakang Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kakang Prabu sembah bekti kula kunjuk.
kembar ndak tompo. Pangestunipun Kakang tampa nono. Yo kembar. Ndak tompo pangestunipun Kakang tampa nono. Kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan. Ya kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka bile paduka parit parang badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhi ngraket rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Kinarya tandha buktinipun kadang taruna tumaping kadang werda sarta asung pangabektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu jagat wasisaning Ubatara Wayahtur jagat yayi. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh manah kula bombong ing tanpa pepindhan himbanipun kados dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu namung semanteno kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indrawati krana pangraosipun ing Raka Indrawati pendhak-pendhak kula suwun dhateng negari Ngamarta tan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati. Mongso kula ingkang katetepaken benjang menawi para Pandhawa kadang kula wonten wekdal ingkang mirunggan tumuntun badhe tedhak tetinjo dhateng Mrajing Ndarawati. Kaicalma jigo kelawan pekiwo Durgama sangga runggi Ndarawati karang kuwa kados dene Ngamarta Yai Prabu Darma Aji. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dening ingkang saklajengipun kepareng hamba barana ingkang sejati. Menggah wigatosipun menapa dene paduka kepareng rawuh wonten Mrajing Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula kandhi manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati yayi wonten timbalaning adawu wale-wale menapa ingkang sepisan suwanipun ing Raka Ndarawati menika tetinjo dhateng yuwanane kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap ing ngangka kalih. Malam-malam menapa suwanipun ing Raka Ndarawati menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa sabab udakawis sampun tricandra klenganing go dinten sakmangke menika negari Ndarawati kados nandhang pepeteng. Mongko ing Raka pikantuk sasmitaning Jawata inggih namung para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng boten repotipun ing Raka Ndarawati. Mila yayi, malam-malam menapa suwanipun ing Raka Ndaraka dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lalampahan ingkang sinandhang Mrajing Ndarawati yayi. Hendra ingkang puswitorum kasiling samirana mri Om Sekar Kadung Ko ngas gandanya him maweh raras renaning driya
menggusur aus kados pundi dene mekaten miyos sing pangandika Maduka Kanjeng Kaka Prabu. Ngemuti bilih para Pandhawa menika bebasan ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Nanging sabab menapa dene Paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa menapa mboten nami kuwalik Kaka Prabu. Yayi, nun sewu wale-wale menapa? Mugi andados ning kawuningan. Bila sampun wonten tigang candra teng Galengganing dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndorowati nados nampi pagebluk. Kathah para kawula ingkang injing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun madal saliring usada. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula budidaya. Ngarawaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandering katindaken gagar wigar tanantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang rangka nglampahi sare narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Jroning nglampahi semedi menika kala wau ingkang rangka nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten repotipun ing raka Ndorowati yayi. Nggih, yayi. Boten marep-marep bawisan dhateng aturipun Nyai Kresna menika babar pisan boten. Namung sanget boten inten wanjenjing. Yayi Prabu Ndorowati sampun kewareng rawuh wonten negaring Mandura Sarwi Atawang Tawang Waspa. Sareng kula dangu menapa to sababipun dene Kresna sumandhat dhateng negari Mandura. Niatipun pancen nedya nganti dhateng raka ing Mandura minangka dados saksi tama. Badhe aturipun Nyai Prabu Ndorowati ing konjuk Paduka Nyai Prabu Samiyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi pepeteng. Nyai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi ribet. Nyai Prabu Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Ateges antawisipun ngamartula Ndorowati menika kali-kali ing atunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Mila seru sanget sinambya metang dhateng lelabatanipun Nyai Kresna, kula matur kersa Paduka Nyai Prabu wonten suka liraning penggalih Paduka Nyai Prabu. Kepareng mamari ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada sak mangke menawi badhe dipun aturaken dening Nyai Prabu Ndorowati menika nyatanipun magepokan ing lehen pustaka jamus kelima sada. Kaka Prabu kasinggihan mekaten namung semanteno kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan jer nyatanipun Pandhawa menika sekawan cacahipun Werkudara. Nggih. Piye Dimas miturut petunganing Siadi? Wah. Yen pancen Werkudara mbok dawuhi munggah gunung jegur segoro aku ora bakal wegah. Waton dadi sarana waliyaning praja ing mak Ndorowati aku saguh semanten ugi kula Kaka Prabu nadyan bebasanipun manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning projing Ndorowati semanten ugi kula Kaka Prabu kadawan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak wonten dados sarana waliyaning projing Ndorowati semanten ugi kula sagah nglampahi ing tebih kinaros sarana waliyaning projing Ndorowati Kaka Prabu. Kaka Prabu ingkang mekaten mugia kepareng ambabaraken Pandhawa kedah menapa tuwin magepokan kalian pustaka jamus miyang jimat kelima sada jumbuh kalian dawuhipun Kaka Prabu Mandura. Yayi, pare-pare menapa sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi ingkang raka ing Ndorowati amboyong pusaka ngamarta wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada badhe kaboyong dhateng negari Ndorowati kasinggihan mekaten wondene bad pigunanipun menapa wonten sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi negari Ndorowati saged padhang menawi pusaka ngamarta pustaka jamus miyang jimat lima sada menika dipun dadosaken tumbal wonten ing praja Ndorowati Yai Prabu Ngamarta. Sigra-sigra yen premana kanca sikrong rakyat nawang sesongko ong
Malindra Pekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurta kura rek kagiri kiri ronanggono magawiya gelar didhumateni Pasewan Agung nalika semanten samya midhanget sabdanipun Nata Agung ing Darawati Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna dadosaken legeg tiyasing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana masumara cayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangga wardu kanyut ujar waganten wardu jarama kerca nang durung abang idra durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tang ping mriku sebab bonamu apa to kang dari darunane ora numacan mung ora nggih gajah meja saka wandilan kejawi namung suwanipun utusan saking Karang Kadempel nenggih putra kinasipun Lurah Semar Badranaya Lurah Petruk Kantong Bolong sumawana ki Lurah Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindha soto matarangan agarya cingak kang samya mulat mangrembaing para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir jaluk dalan minggir minggir Thank you.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra Palelumut ambra kanggeng Hawito dedenceng dencengan Om Koko Prabu Tiring ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ingkang abiyantara ngersa paduka tuwin ingkang rayi Kaka Prabu jagat pasaning Ubathara Wayapura jagat kula ugi kagat yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan nanging Petruk menika Panakawanipun para Pandhawa Petruk menika Panakawan Ngamarta mila awon selpat leres Tumulikan timbalono menopo wigatosipun suwanipun Petruk wonten Praja Ngamarta. Kaka Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nedhi andangu dhateng suwanipun Panakawan Petruk. Yai Prabu kula semanggahaken. Petruk kantong bolong. Sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha rarjo sak praptaniro Panakawan Petruk kantong bolong. Nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing lodoni dumawa ing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan kula menika namung batur mila menawi wonten lepat anggen kula sowan kirang ing tata krami kirang ing unggah-ungguh nyuwun mangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestu ning suntampanana kula pundhinggo jimat paribeh dayanane kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula Panakawan Petruk iya prayogak nunggun mulunggu nunggu sampun boten kirang prayogi sinuwun Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klentak-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung Panakawan sinuwun iya iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestu kutampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan iya Panakawan Bagong prayogak nunggun mulenggah sampun boten kirang prayogi sinuwun Petruk kantong bolong padha rarjo sak praptamu pangestunipun sinuwun Ndorowati wilujeng Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripih. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Sinuwun Ndorowati menika. Iya Bagong. Wah, nggih. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong nak tampa pangestuku tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Petruk kantong bolong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndoro Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndoro Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh, kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung abdine negara Ngamarta kuwi wis suwe apa durung? Walah wis ora iso ditung, Den. Lek kula ngabdine kuwi wit Ndoro Pandhawa isih cilik, ngantos Ndoro Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndoro Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena apa kowe sowan ratu ora laku dodok. Malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman iki ambe ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe nang kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun?
Nek pun kebacot kula ajak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dikopatul dan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tata kramane, eneng nggawa gue, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngopo? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih, nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah melu malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosek, aja ngono. Sinuwun mandura iki duka terus aku muni nyuwun pangapunten iki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Dharma kuwi tak jak salaman iki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula mung salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we. Ha. Gina tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajani Kasunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman we meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong, wis. Kowe kok sing marahi ya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Terus panjenengane iki Nalendra Lian Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dek tak aja salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to. Kedekatanku selama ini walek selama ini harus Sunan Prabu Darma Kusuma ngeten nggih. Iya Bagong, sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh asu ya aku piye. Amang ora ngerti dume aku salaman kok ora. Iki lho ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki mergo dhewe sadar Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dume dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didok laku dodoki. Nek suwun Darma Kusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Ah. Wes. Koko Prabu, yeah. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, sirku ki mung jejege marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten apa-apa, kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah.